Bismillahirrahmanirrahim. Tasih terusipun sisipan Minhajul Abidin saking Ihya Ulumuddin juz sekawan halaman 98. Fahadza misalun wahidun li hikmatin khafiyatin min hikamin naqdaini. Terus niki terus keterangan ingkang kepengker nerangake soal hikmah sing samar tentang naqdaini, duit emas, duit perak, dirham lan dinar. Fayambagi mongko sayukjo apa an yuk tabar yen to diwilang-wilang apa syukur nikmati nyukuri nikmat wa kufroni halan ngufuri nikmat bihadzal misali kelawan iki contoh gunane duit niku dienggo alat tukar. Lah nek digunakno kanggo liyane alat tukar niku jenenge pun boten nyocoki hikmah. Lek gak cocok karo hikmah mboten termasuk syukur. Ngoten. Berarti klebu tenggene kufur. Termasuk contone malih soal barang ribawi. Barang ribawi sing dijolne panganan kalih panganan nika niku nggih ngoten. Krana panganan iku kudu nendang dipangan kok leren dijol-ijolno dhisik. Nah niku mengundur hikmah. Jadi rumuse fakullu ma khuliqa. Fakullu ma mongko utawi saben-saben fakullu ma mongko utawi saben-saben barang khuliqa kang diciptakake apa ma li hikmatin krono suci hikmah. Setiap apa saja yang diciptakan untuk suatu tujuan hikmah kok digunakan untuk yang lain, maka itu namanya memalingkan fungsi, mengalihkan fungsi, maka menjadi tumpul tujuan awalnya. Itu tidak termasuk syukur. Fakullu ma mangkotai saben-saben barang khuliqa kang diciptakake apa malih hikmatin krana suci hikmah fayambagi mongko sayukja apa alla yusrofa arep yen to ora dialihno alla yusrofa arep yen ora dialihaken ora diengokaken apa anha saking hikmah. Hendaknya segala sesuatu itu digunakan menurut fungsi aslinya. Jangan sampai punya tangan digunakan untuk bukan pekerjaannya tangan. Tangan itu dienggo cekal-cekel, aja dienggo mlaku. Sikil itu dienggo mlaku, aja dienggo cekal-cekel. Nah itu kalau sampai dialihkan hikmah, maka itu namanya termasuk kufur nikmat. Wala ya'rifu lan ora bisa ngerti hadza ing iki kegunaane barang dadi hikmah sapa ilaman kejaba wong qad arafa kang temen-temen ngerti sapa man al hikmata ing hikmah. Untuk tahu itu semua orang harus tahu hikmah. Mulane sampai Allah Ta'ala ndawuhake wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairon katsira. Wa man utai sapa wong iku yu'ta diparingi sapa man al hikmata ing hikmah faqad utiya mongko temen-temen diparingi sapa man khairon ing kebagusan katsiron kang akeh. Barang siapa yang diberikan hikmah oleh Allah berarti orang itu diberi kebaikan yang banyak sekali. Mergo
menggunakan segala sesuatunya sesuai dan tepat dengan sasarannya. Walakin la tusadifu, tetapi ora bisa ketemu. Walakin la tusadifu, tetapi ora bisa ketemu, ora bisa nepaki apa jawahirul hikami pira-pira hikmah kang kaya mutiara, ora bisa metuki, ora bisa nepaki fi kulubin ing dalem pira-pira ati ya kang utawi kulub iku mazabilu syahawati, dadi nggon buangane syahwat, wa malaibus syaitani lan dadi nggon dolanane setan. Memang sulit untuk memahami hikmah itu kalau hati seseorang itu menjadi sampahnya syahwat, kalau hati seseorang itu sudah menjadi tempat permainan setan. Dikandani yo alah ngono mesti mangan tangan tengen le yo Allah padha wae sing penting tok cangkem lah itu. Akhirnya enggak punya akhlak, maka hilanglah hikmah. Ketika hilang hikmah, hilang fungsi, maka terhambatlah banyak kebaikan. No, kaya contohnya wong sing seneng numpuk duit iku lek diomongi angel. Diomongi awakmu urip ora mergo duit yo ora iso. Wong ki lek duit yo. Nah, tapi akhirnya kebacut. Dia numpuk duit, rumangsane mangane mangan duit. Kan malah jadi keliru kabeh. Mengapa sampai ngoyo seperti itu? Ya, karena di dalam hatinya sudah terkumpul sampah-sampah syahwat. Gambarane dhek iki golek seneng. Padahal sing jenenge seneng syahwat iku lek dituruti tenan terus syahwat itu pol-polane pol wong mengarep dadi wong asor. Lah menungso urip digawe Allah iku ora dikongkon asor-asor ngono kuwi. Menungso urip kuwi digawe Allah, dimulyakno karo Allah. Walaqad karramna bani Adam. Lah itu hikmah. Hikmahnya apa menungso diciptane Allah? Banyak hikmah, diantaranya saja manusia diciptakan Allah untuk nyandang kemuliaan, mewakili Allah. Masa tolek wakili Allah terus sandangane elek kan ya ora pantes. Masa tolek wakili Allah kok terus kelakuane kaya kewan kan ya ora pantes. Padahal yang namanya syahwat itu dominasinya binatang. Maka kalau ada orang lalu tidak mampu menahan syahwatnya, namanya dia tidak bisa mensyukuri pangkat kehidupan kemanusiaannya. Maka turunlah derajat kemanusiaannya menjadi seperti binatang. Ini diarani balhum kal an'ami balhum adol. Orang-orang yang demikian ini hidupnya seperti binatang, bahkan mungkin lebih rendah lagi. Wong binatang aja dilatih bisa berubah, ya bedes dilatih bisa berubah, bisa tinggal ngamen. Lah wong dilatih salat kok ora iso-iso, ya jadi kalah karo bedes. Nah itu, mengapa itu nggak bisa muncul yang namanya hikmah seperti mutiara nggak bisa muncul di hati seseorang? Ya karena memang hatinya sedang terbungkus oleh ngetelnya kotoran syahwat. Karena hatinya sedang dipermainkan oleh setan. Bala yatadzakkaru, balik ora bisa nyadari. Sapa sing ora bisa menyadari illa ulul albab, kejaba wong sing duweni pangrasa sing bener. Sapa illa ulul albab, kejaba pira-pira wong kang anduweni pengangen-angen. Walidzalika lan krana mengkono-mengkono ora iso nampa hikmah. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, laula annasyayatina yahumuna ala qulubi bani Adam lanadharu ila malakutis sama. Laula annasyayatina lamuna ora utawi pira-pira setan, lamuna ora utawi sak temene pira-pira setan iku yahumuna padha ngrubung
sapa sayatin, padha ngrubung sapa setan ala qulubi bani adama ing atase pira-pira atine anak Adam, lanadharu mongko yektine padha bisa ningali sapa anak Adam ningali ila malakutis sama maring alam malakute langit, alam kegaibane langit. Seandainya hati manusia, hati anak cucu Adam itu tidak dialing-alingi setan, enggak dirubung setan, enggak diiming-iming syahwat oleh setan, pasti mereka mampu menembus, memandang kegaiban-kegaiban di langit. Mengapa enggak tahu mereka? Ya, karena memang mereka sedang dirubung oleh kotoran-kotoran syahwatnya sendiri, sedang dikepung oleh permainan-permainan setan. Jadi kenapa kok sampai wong ki ora paham nek halal kuwi nyenengno, lek haram kuwi ngrepotno. Kok senengane marani sing haram, wegah nglakoni sing halal. Ya karena memang cara pandangnya sedang berubah. Cara pandangnya sedang berubah. Kacamatane kuwi lho. Sing putih ketok blawur, sing budhek malah ketok apik. Nah itu mergo kacamatane sing burek. Nah, memandang hikmah itu pasti dengan perasaan yang jernih. Perasaan jernih, hati yang jernih. Lah hati yang jernih itu hanya bisa dilakukan oleh orang-orang yang benar-benar mendapat hikmah, mendapat pencucian dari Allah Subhanahu wa taala. Titik. Wa idza arafta lan tatkala ngerti sapa sira hadzal misala ing iki contoh hikmah. Contoh hikmah sing lek sampean nglakoni segala sesuatu cocok dengan hikmahnya namanya bersyukur. Kalau kamu sudah tahu seperti itu, faqis mongko padha madakno sira alai ing atase misal cocokno madakno harakataka ing obah sira wa sukuna kalan meneng sira wa nutqa kalan omongan sira wa sukuta kalan meneng sira meneng gak ngomong wa kulla fi'lain lan ing saben-saben penggawe sadirin kang metu mingka saking sira. Kalau kamu sudah tahu apakah bedanya syukur dan kufur, bahwasanya penggunaan segala sesuatu kalau cocok dengan hikmah namanya bersyukur, memperlakukan sesuatu kok suloyo dengan hikmah namanya kufur. Kalau kamu sudah tahu itu, maka ukur sendiri pekerjaanmu, timbang sendiri gerak-gerikmu, pertimbangkan sendiri diam dan ucapanmu. Dan segala sesuatu yang keluar dari dirimu itu ukurlah, maka kamu akan menemukan fa innahu mongko sak temene kullu fi'lin sadirin minka, segala sesuatu pekerjaan yang keluar dari dirimu iku imma syukrun ana kalane tiba karo tumiba syukur, wa imma kufrun lan ana kalane tumiba kufur. Segala gerak yang kamu lakukan itu pasti lek gak tiba syukur ya tiba kufur. Iku gak iso gak. Nah, oleh karena itu biasanya memang sulit. Nah karena sulit maka kamu perlu tuntunan. Wong iki lek angger gawe boto kok diukur iku wis 15 cm apa durung, iki dawane wis 20 cm apa durung kan yo angel. Iya toh, sing penak gawe citakan. Iya. Kan ngono. Pokoke diiku pesen ya gawekno boto sing kandele 4 cm, ambane 14 cm, dawane 20 cm. Wis iku ukurane. Terus sampean gawe ukuran. Gawe ukuran. Gawe ukuran piye maksude nggawa 4 cm kali 15 cm karo 20 cm. Angger wayah nyetak mbok ukur, mbok iris nyetak kula kan kesuwen. Sing paling penak nganggo citakan. Iya. Nganggo citakan, nganggo citakan iku penak, bres disin luwih diketok de, ngono ta.
Nah, mergo ana citakane penak. Lah, syariat hukum haram, wajib, sunat, mubah, makruh ya. Itu ciptaan, jadi sampean wis penak, enggak usah mikir hikmah dawa-dawa. Ngono lho. Dadi ora kok anggere arep nglakoni leren mikir iki gunane apa ya, anu ya apa ya, iki klebu hikmah apa ora. Lah nek anggere arep nglakoni leren ngono sik kan malah kesuwen. Akhire leren belajar suwe akhire gak nglakon-nglakoni. Sing penak ya nganggo syariat kuwi. Pokoke ndi-ndi sing diharamno tak tinggal, ndi-ndi sing wajibno tak lakoni, ndi-ndi sing sunat tak lakoni, ndi sing makruh tak doi. Maka itu nanti akan ketemu sendiri. Jadi hukum syariat, hukum Islam yang 5, wajib, haram dan seterusnya, itu sebenarnya dalam rangka memudahkan umat Islam sendiri untuk nyitak kelakuannya itu dicitak kelebu sing ndi. Nah, itu sebenarnya untuk kemudahan itu. Karena memang segala pekerjaan manusia itu tidak lepas pasti tumiba salah satu antara syukur dan kufur. Karena apa? Idla yutasawwaru krono ora tumiba ora tinemu apa ayan faka arep yen to bisa lepas apa fi'lin pekerjaanmu ora bisa lepas anhuma saking syukur utawa kufur. Tidak bisa lepas dari kedua-duanya, nggak bisa. Pasti salah satu akan kamu temukan buh tumiba syukur utawa tumiba kufur. Wa ba'du dzalika utawi setengah mengkono-mengkono syukur lan kufur iku nisfuhu separone kufur lan syukur ya. Wa ba'du zalika utawi setengah mengkono-mengkono imma syukrun wa imma kufrun iku nisfuhu sebagiane dalik filisanil fikih ing dalem miturut pituduhing ilmu fikih iku alladzi perkara tanataka kang padha ngucap bihi kelawan ladzi. Sapa sing ngucap awamun nasi umume menungso ngucap bil karohati kelawan istilah karohah. Nah, nek sing campur antarane ya syukur ya kufur iku diarani karohah makruh. No. Wa ba'duhu lan utawi setengah maneh setengah syukur lan kufur iku bil khotori diarani haram, bil hadori diarani haram. Wa kullu zalika utahe sekabehane mengkono-mengkono karohah lan hadzor segala sesuatu yang dibenci oleh syariat atau dilarang oleh syariat inda arbabil qulubi mungguhe pira-pira wong sing duweni ati kang bening iku mausufun den sifati bil hadzori kelawan jeneng hadzor larangan. Malah makruh ae kok lho. Iya, makruh kuwi sakjane lek mbok teliti sing tenan, di dalam makruh itu ada unsur larangan. Lah mengapa kok gak dilarang sekalian? Iya, lek kowe dilarang sekalian malah berat. Gitu loh. Yang namanya saja sudah makruh, sesuatu yang tidak disukai, gitu. Cuma tapi kalau itu lalu dibatasi dilarang sama sekali malah repot. Nah, oleh karena itu Allah dengan segala kebijaksanaannya menentukan memberikan hukum yang namanya makruh. Nah, contohnya ngene, contohnya mana? Fa'akulu mongko dawuh sapa ingsun Imam Ghazali ben luwih jelas maneh. Bagaimana toh suatu perbuatan yang secara fikih hukumnya makruh tapi ternyata secara mendalam kalau dihubungkan dengan hikmah ternyata itu menjadi sebuah larangan. Bagaimana itu bisa terjadi? Begini contohnya. Fa'akulu mongko dawuh sapa ingsun Imam Ghazali masalan ing contoh. Ngene contone.
lau istanjaita lamuno cewek sapa sira. Cewek ki cawi. Saiki cawi, biyen wong Jawa cewek. Istinja sapa sira bil yumna kelawan tangan tengen. Cawi nganggo tangan tengen itu makruh, tidak sampai haram. Ya, tidak sampai haram. Tetapi kalau itu diteliti lebih mendalam, itu namanya sudah mengkufuri nikmat. Mengapa? Fakot kafaro mongko teman-teman, fakot kafarta mongko teman-teman kufur sapa sira nikmatal yadaini ing nikmate tangan loro. Karena apa? Kamu telah menfungsikan tangan tidak pada tempatnya. Rumusé syukur kan ngono. Ndi-ndi gunakno barang peparingi Allah tidak pada sesuatu yang sesuai dengan hikmah, maka namanya kufur nikmah. Tetapi kalau melaksanakan pekerjaan kok sesuai dengan hikmah, namanya syukurun nikmah, mensyukuri nikmat. Nah, orang yang istinja, ya, orang yang istinja dengan tangan kanan itu termasuk orang yang mengalihkan fungsi tangan kanan. Maka itu dikategorikan kufur nikmat, nikmatnya kedua tangan. Karena apa? Ayo diteliti saiki. Idh khalaqa krana wis nyiptakake sapa Allah Gusti Allah laka kedue sira nyiptano al yadaini ing tangan loro. Gusti Allah wis gawe kanggo awakmu diparingi tangan loro. Wis. Lah terus kenyataane wa ja'ala wis dadekake sapa Allah ihdahuma ing salah sijine yadaini. Tangan loro kuwi nek mbok timbang sing tenan, sing trampil sing kiwa ta sing tengen. Ya umume wong, kecuali wong kidal. Lah umume wong tangan sing kuat kuwi sing tengen, sing cak-cek nek apa-apa ki sing tengen. Ya. Iku luwih kuat jenenge. Wa ja'ala lan dadiaken sapa Allah ihdahuma ing salah sijine tangan loro didadekno aqwa ingkang luwih kuat minal ukhra timbang tangan sijine. Jadi tangan tengen karo tangan kiwa iku luwih kuat tangan tengen. Mulane karena yang lebih kuat itu yang tengen, yang kanan, maka berhak mendapatkan penghargaan. Fastahaqqa mongko berhak opal aqwa tangan kang kiwa kang luwih kuat berhak bimazidi rujhanihi kelawan nambahi keunggulane akwa kang keunggulane kang luwih kuat fil ghalibi ing dalam kaprae nambahi atas sirifa ing den mulyaake wa tafdila lan den unggulake. Nah kan gitu. Karena dia itu berjasa banyak hal untuk nyekel segala sesuatu yang cak-cek sing manfaat itu tangan tengen sing luwih kuat, tangan kiwa sebagai pembantu, maka sudah barang tentu sing mandegane cak-cek itu yang dapat penghargaan, dapat keunggulan. Lah keunggulannya apa? Ya gunakno kanggo sing apik-apik. Lah tangan kiwa gunakno kanggo sing serada elek-elek sing asor-asor. Lah jenenge wong cawi iku ndemek barang kotor. Maka sudah sepantutnya dibagiano sing kelas loro. Ya. Ya saiki nek kelas 1 kok dihukumi kaya kelas loro, lah itu zalim namanya. Nah, namanya mengkufuri nikmat tadi. Wa tafdilun naqisi utahe ngunggulno barang sing suda sing kurang nilene iku adulun wis pindah anil adli saking keadilan. Padahal wallahu ta'ala Gusti Allah iku layak muru ora merintah sapa Allah illa bil adli kejaba kelawan keadilan. Oh, ngono. Sampai telitine ngono kuwi kudune. Suma awajaka nuli alangkah butuhnya kamu ngono. Suma awajanuli mbutuhaken ka ing sira, gawe butuh ka ing sira, gawe butuh
man a'taqal yadaini ila a'malin ba'duha sarifun. Suma ahwaja nuli apa ya ndadhi akan butuh ka ing sira sapa man wong, sapa man pangeran atau kang wis paring sapa man ka ing sira paring alyadaini ing tangan loro, butuhna ila a'malin maring pira-pira penggawe ba'dua kang utahe setengah amal iku sarifun mulya, contone ka ahdil mushaf kaya dene ngalap mushaf, wa ba'dua lan utahe setengah amal iku khosisun asor ka izalati najasati kaya ngilangi najis. Artinya gini, jadi urutnya Allah memberi kamu dua tangan. Kedua tangan itu dibuat oleh Allah enggak sama dalam intensitas pekerjaannya. Ada yang lebih terampil, ada yang agak lamban keterampilannya. Apa? Kanan dan kiri. Tangan kanan itu biasanya lebih terampil, lebih mudah melakukan pekerjaan daripada yang kiri. Nah, secara kenyataan pula apa yang jadi kebutuhan manusia itu juga ada dua. Pekerjaan yang harus dilakukan manusia dengan tangan itu tadi, itu ada dua macam. Ada yang syarif, ada yang khosis, ada yang mulia, ada yang rendah. Rendah kok harus dilakukan? Iya, karena memang itu sudah pilihan paling akhir. Pilihan paling, nah itu saja ditinggalkan, kerendahnya tambah nemen gitu. Itu tadi contohnya kayak cawi. Cawi itu pekerjaan rendah, tapi kalau pekerjaan cawi itu enggak dilakukan, ya toh, orang akan lebih rendah lagi. Mak, jadi anak uang kok urip tak tahu cawi, wah layus dudu uang ya toh. Nah, maka itu namanya disebut di sini ahwajaka man a'taqal yadaini ila a'malin. Allah memaksa kamu dengan dua tangan tadi, memaksa kamu untuk bekerja, melaksanakan sebuah aktivitas, di mana aktivitas itu sebagian ada yang mulia, sebagian ada yang rendah. Nah, makanya harus ada pilah-pilah. Pekerjaan yang mulia di bagian tangan yang terampil, pekerjaan yang rendah di bagian tangan yang nomor dua, yang lebih rendah nilai keterampilannya. Mulane fa idza akhadta mongko tetkalane ngalap sira njukuk sira nyekel sira al mushafa ing mushaf bil yasari nganggo tangan kiwa wa azalta lan wis ngilangi sira an najasata ing najis bil yamini nganggo tangan tengen. Lha tangan sing asor dinggo ngurusi barang sing mulya, tangan sing mulya malah dinggo ngurusi barang sing asor, maka faqad khososta mongko temen-temen ngususna sapa sira. Faqad khososta mongko enek sing khodotta, enek sing nganggo titik. Faqad khodotta mongko temen-temen ngasorna sapa sira asyarifa ing perkara kang mulya bima kelawan penggawean gua kang utawi iku khosisun asor. Loh, jadi lek sampai gunakne tangan tengen nggo nyekel Quran, tangan kiwa nggo nyekel Al-Qur'an, tangan tengen dienggo ngilangi najis, itu namanya sampean telah memberikan merek sesuatu yang mulia, sampean beri merek yang rendah. Mestine cara kelas iku letere kudu ditulisi kelas 1 ngono, kok sampean tulisi kelas 2. Lah itu namanya sampean sudah memindah tempat yang tidak semestinya. Kopiah aku nggone ning sirah, lagi enek kopiah kok dideleh ning weteng. Lah itu enggak pada tempatnya. Kopiah aku nggone ning sirah, kok iki enek kopiah kok diempit ning isor kelek. Lah itu bukan pada tempatnya.
Nah, fagodita mongko teman-teman wis ngurangi sapa sira min haqihi saking haqqi syarif wa dzalam talan wis zalim sapa sira ing syarif. Tangan sing mestine mulya ora oleh dienggo sak mena-mena nyekel barang najis dan lain-lain, kok mbok gunakno kanggo nyekel barang najis. Nah, itu namanya sudah mengkufuri nikmat, namanya mengalihkan fungsi. Maka sampean persis seperti orang yang tidak tahu hikmah. Wa adal talan tegese wis ngalih sapa sira anil adri saking keadilan. Contohnya mana? Contoh ini, walaupun secara hukum fikih makruh itu loh ya. Kan makruh toh, cawi nganggo tangan kiwa kuwi makruh, nyekel Quran nganggo tangan kiwa kuwi makruh. Tapi lek mbok pikir secara hikmah, itu namanya enggak punya tata krama. Meletakkan sesuatu tidak pada tempatnya. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono contohe istinja kasus cawi. Sama juga contoh yang lain, idza basokta tekalane ngidu sapa sira. Masalan upamane fi jihatil kiblati ing dalem madhep kiblat. Au istakbal tau utawa madhep sapa sira ing kiblat fi qadail hajati ing dalem nalikane qadil hajat, nalikane ngengek utawa pipis. Ngengek utawa pipis sok madhep kiblat. Idune diarahno ning kiblat. Iku faqat kafarta mongko temen-temen ngufuri sapa sira nikmatallahi ing nikmate Allah taala. Nikmat sing di nikmat fi khalqil jihati ing dalem nyiptakno arah. Allah itu telah menciptakan arah, dan di antara sekian arah itu semua ada di antaranya yang dimuliakan oleh Allah. Lah arah yang dimuliakan kok lalu sampean rendahkan, itu namanya sampean sudah mengalihkan kedudukan arah itu yang asalnya mulia, kamu pindah ke tempat yang rendah kan gitu. Iya toh, sing jenenge panganan iki ning dhuwur meja, lek jenenge sampah dideleh ning ngisor meja lah to. Lah iki mbok walik, enek sego sak wakul mbok deleh ngisor sikil meja. Lah iki enek sampah sak tempate ngono kok mbok deleh ning dhuwur meja. Napa dosa ora tingkat dosa. Ora apa haram ora sampai tingkat haram, tapi kowe nyawang tok wis sebel pisan. Iya ta? Wis sebel pisan itu nek wong waras nyawang ngono kuwi wis sebel pisan. Enek tong sampah dideleh ning dhuwur meja, enek sego sak pakul dideleh ning sikil meja. Dadi lek imbuh ditingkluk sik ngono. Itu dari itu aja kamu sudah enggak seneng. Walaupun ya karepku sih wong wakul-wakulku dhewe oleh ngono, tapi secara rasa yang waras ngono kuwi wis ora penak ta. Wong meletakkan sesuatu tidak pada tempatnya. Ngono. Diwangi. Wa khalqa saatil alami lan ngufuri nikmate Allah wa khalqi saatil alam lan oleh nyiptaken jembareng alam. Kok kaya ganek pilihan liya ngono. Ngiduwe kok madhep kiblat. Wong madhep liyane kiblat isih akeh ngono. Iya ta? Ya jala, tapi kaman kan enggak tahu mikir, aku ngidu mah madhep ning ndi ora tau mbok pikir ta. Ya itu malah kufur ping 3 neh. Mergo apa? Mergo sampean enggak pernah berpikir tentang arah, berpikir arah aja sampean enggak pernah. Padahal arah itu ada dan realistis. Nyatane kowe ae saiki soal adep-adepan ngono ae kowe iso tersinggung kok ya. Iya. Sajane kan ora masalah sih wong. Wongane kowe kepethuk wong terus wonge mlengos, ngono tek kowe ngamuk. Iya. Padahal sajane kan yo arah itu kan bebas-bebas saja, tapi ternyata secara perasaan manusiawi saja di antara sekian arah ada yang kamu sukai, ada yang tidak kan. Lek nek wong kok madhep awakmu sajake madhepe tenanan, kamu seneng. Tapi lek madhep tapi karo mlengos kowe gak seneng. Baru gitu aja kamu manusia saja sudah
pilih-pilih. Lah apalagi Allah yang Maha Kuasa kan. Menciptakan arah itu ada yang dipilih, ada yang direndahkan. Itu terserah Allah. Dan ternyata yang dimuliakan Allah itu arah kiblat. Arah selain kiblat masih banyak dibebaskan oleh Allah untuk kamu gunakan apa saja. Nah, kok kamu tidak sadar akan itu? Nah, itulah maka perlakuan ngidu madhep kiblat utawa ngengek pipis madhep kiblat itu termasuk mengkufuri nikmate arah. Mengkufuri nikmate alam sing jembar. Li anahu krana sak temene Allah iku khalaqa wis dadekake sapa Allah al jihati ing pira-pira arah. Litakuna supaya ana apa jihad ana iku mutasaaka dadi nggon kajembaran sira, nggon kajembaran fi harakatika ing dalam gerak sira. Mergo wong lek gak ngerti arah, geraknya gak enak malah. Kowe kok gak ngerti arah lor kidul wetan kulon, gak roh nisbat, kowe mulai rata omahku kuwi kulone Surabaya. Gak roh arah, piye lek mulai? Mbuh ya, omahmu sapane Surabaya, etane apa kidule apa lore mbuh ya. Kan dadi ciut uripmu. Orang nggak tahu arah lor kidul wetan kulon, maka hidupnya jadi sempit. Mereka daerah iso membanding antara ini sebelah mananya mana, mana sebelah mananya mana. Itu sulit. Nek wong gak roh arah, berdaerah nih wong bingung lah. Nah, karena itu harus disyukuri ini. Karena arah itu diciptakan Allah untuk keluasan gerakmu. Begitu pula soal pembagian arah itu Allah telah memberikan tempat tersendiri. Wa kusima lanus dibagi. Wa kusima lanus dibagi apa al jihatu pira-pira arah. Dibagi ilama maring arah lam yusarif kang ora mulyaake sapa Allah ing ma. Wa ilama lan maring arah syarrafa kang wis mulyaake sapa Allah ing ma. Ada arah yang dimuliakan, ada arah yang tidak dimuliakan. Contohnya bi anwa doa kelawan yen to nyeleh sapa Allah fiha ing dalam jihad ing dalam arah mangi nyeleh baitan ing Ka'bah, nyeleh baitan ing Ka'bah adhofa kang nyendhekake sapa Allah nisbataken sapa Allahu ing bait ing omah Ka'bah mangi disendekno ila nafsihi maring zate Allah dewi sampai Ka'bah kuwi diarani Baitullah. Ngono to? Mengapa begitu? Istimalatan krana nyondongaken likol bika maring ati sira ilahi maring baitan liat taqayyada supaya bisa terikat bihi kelawan baitan Baitullah Ka'bah mangi apa sing terikat qalbuka ati sira. Kan mengapa Allah menciptakan arah satu namanya Ka'bah kiblat? Ya supaya memudahkan orang untuk mengikatkan diri pada arah itu. Oh, kan gitu. Fayataqayyada mongko dadi terikat bisa babi kelawan sebab Ka'bah mangi. Apa sing terikat badanuka badan sira fitil kaljati ing dalam mengkono-mengkono arah ala hayati sabati ing atase tingkah anteng tingkah tetep wal waqari lan tegese anteng idza abata tekalane nyembah sapa sira robaka ing pangeran sira sehingga Ka'bah menjadi hadapan menjadi arah setiap orang yang beribadah kepada Allah untuk memudahkan. Lah nek upama ibadah iki ora diarahno madhep ning Ka'bah, kan yo angel sak karepku sih salat madhep ngalor, madhep kidul, madhep ngendi sak karepku. Jamaah sak masjid ana sing ngingkur ana lha tabrakan gitu. Maka dengan ada satu titik yang jadi hadapan untuk menyondongkan hati setiap umat Islam pada satu titik, maka itu adalah karunia dan hikmah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Arah yang mulia seperti itu, arah yang mestinya untuk arahnya hati menuju kepada Allah, kok kamu hina,
dengan nguyui. Loh, kok kamu hina dengan ngidoni? Maka seakan-akan kamu tidak memahami fungsi dan kemuliaan arah yang dimuliakan oleh Allah itu. Wa kadzalika wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono contone hikmah maneh ingko samat usdadi kebagi, ingko samat usdadi kadundum kabagi apa afalu kapira-pira penggawe sira, penggawe ilama maring penggawe ya kang utawi ma iku sarifatun mulya kataati kaya dene pira-pira ketaatan, wa ilama malana maring barang ya kang utawi ma iku khosisatun asor kakodoil hajati kaya ngengek lan pipis. Kodoil hajat itu pipis utawa ngengek. Itu semua pekerjaan manusia. Taat, sholat, wiridan, baca Quran itu kan taat. Ya, lalu pipis, ngengek, ya, itu kan juga pekerjaan manusia dan semua orang sepakat bahwa itu pekerjaan rendah. Iya tak? Karena sedang mengeluarkan kotoran. Warom yudul busokilan buang itu juga pekerjaan rendah. Mulane faidha romaita mengkotot kalane buang siro busoko kaeng idu siro ila jihatil kiblati maring ala kiblat fakot dolam ta mongko temen-temen wis dolim sapa sira ha ing kiblat wa kafarta lan tegese kufur sapa sira nikmatallahi ing nikmate Allah taala alaika ing atase sira. Mergo apa? Biwadil kiblati kelawan oleh nyelehaken kiblat alati kang biwadiha kang kelawan nyelehaken kiblat mang kamalu ibadatika alati kang biwadiha kang iku kelawan nyelehaken kiblat kamalu ibadatika utai sampurnaning ibadah sira. Itu kan begitu. Allah telah menciptakan arah kiblat, Allah telah menciptakan arah menuju Ka'bah itu menjadi arah yang menjadi pelengkap kesempurnaan ibadah yang namanya sholat. Kelengkap ibadah yang baik-baik itu menghadap kiblat. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono contoh maneh contone hikmah. Contoh hikmah maneh. Idza labista tetkalane nganggo sapa sira khufaka ing sepatu sira. Kowe nganggo sepatu kok fabtadak ta mongko ngawiti sira bil yusra kelawan sikil kiwa. Kowe nganggo sandal nganggo sepatu kok sing mbok lebokno dhisik sing kiwa. Faqad dolam ta mongko temen-temen dolim sapa sira. Lha nganggo sandal nganggo sepatu kok sikil kiwa dhisik iku dolim. Mergo li anal khufa karena sak temene sepatu iku wikoyatin panjaga pelindung lirijli maring sikil. Lah falirijli lan mongko iku kedue sikil fihi ing dalem khuf hadzun utawi ana bagian penting hadzun utawi ana bagian penting wal badatu utawi ngawiti fil khuzuzi ing dalem pira-pira bagian penting iku yang bagi sayujo apa antakuna arep yen to ana apa badaah utawi ngawiti kanggo sing penting iku bil asrofi kelawan kang luweh utama. Mana yang lebih utama, kanan dengan kiri? Sebelah kanan, karena yang sering sebenarnya kaki pun sama dengan kaki nyaduk dan lain-lain, itu yang lebih terampil adalah kaki yang sebelah kanan. Maka dihargai, gunakanlah kaki yang kanan dahulukan, kemudian kaki yang kiri diakhirkan. Begitu pula sebaliknya, ketika orang itu mau masuk rumah kok yang dimasukkan dulu kaki sebelah kiri, maka namanya dia tidak mensyukuri kaki itu. Karena ada kaki yang mulia yang kanan, kok yang tidak mulia dimasukkan dulu. Sebaliknya mau keluar rumah kok kaki kanan dulu. Karena rumah itu tempat kasih sayang, karena rumah itu tempat kemuliaan, karena rumah itu tempat harga diri seseorang, ya toh? Karena rumah itu tempat
perlindungan seseorang, berarti di dalam rumah itu banyak nikmat yang bisa diterima. Lalu kamu mau meninggalkan nikmat itu kok. Yang kamu tinggalkan kaki kanan dulu kamu keluarkan, itu namanya kaki kananmu kamu pisahkan lebih dulu dari nikmat. Mestinya memisahkan nikmat itu dari yang sebelah kiri, karena dia sing ora patek berjasa, kaki kiri ku gak patek berjasa, maka dia harus lebih dulu keluar dari kenikmatan. Lah rumah itu pusat kenikmatan. Nah kan gitu. Itu sampai samono kuwi, mulane sampai Kanjeng Nabi lek nyontoni piye? Makan tangan kanan. Ya. Kalau istinja tangan kiri, masuk rumah kaki kanan, keluar rumah kaki kiri. Masuk kendaraan kaki kanan, keluar kendaraan kaki kiri. Mestinya begitu. Jadi sama nek medun ke sepeda motor kudu sing medun dhisik kaki kiri. No. Itu namanya mensyukuri nikmat karena menempatkan sesuatu pada tempatnya. Bahwa mongko utawi gunakne sing penting nganggo pekerjaan luwih mulya iku al adlu sing jenenge keadilan, wal wafaulan cocok nyocoki bil hikmati kelawan hikmah. Lah suwalike wanakiduhu utawi waliane, wakanakiduhu utawi waliane adil iku dulmun diarani zalim, wa kufronun lan tegese nutupi, tegese kufur nutupi li nikmatil khufi maring nikmate nganggo sepatu, warijli lan nikmate nganggo sikir. Wa hadza utawi iki salah nganggo sandal, wa hadza utawi iki masalahe keliru nganggo sepatu kiwa dhisik. Nganggo sepatu kok kiwa dhisik iku kan keliru. Hal seperti itu bagi orang yang tahu hikmah betul-betul, indal arifina munggu wong sing ahli makrifat iku kabiratun dianggap salah gede. Bukan berarti mengharamkan yang halal, bukan, tetapi merasa itu sebuah kesalahan. Ya tetap makruh, ya tetap halal, tapi secara tata krama ngono kuwi salah gede. Kaya awakmu pemane ngadep wong agung, wong mulya, terus apa? Mangan gari-gari olehmu nyendok daging meleset ning piring. Terus sampai jangane nyuwiprat ning raimu. Tahu nilai kesopanan, ngono kuwi wis gak sopan. Gak sopan, wis isin banget. Begitu pula orang yang mengenal tata krama di hadapan Allah, walaupun secara undang-undang fikih itu kelebu makruh, tetapi secara tata krama itu sudah kabirah, kesalahan besar. Wa in sama senajan ngarani ing salahe nganggo sepatu kiwa dhisik. Wa in sama senajan ngarani ing hadza sapa al faqih wong ahli fikih ngarani makruhan ing hukum makruh. Sampai-sampai kayak apa gambaran ngarani itu beban berat, dianggap itu kesalahan besar. Hatta inna ba'dhum sehingga sak temene setengah arifin, iku kana teman-teman ana sapa ba'dhum iku qad jamaah, teman-teman wis ngumpulake, iku qad jamaah teman-teman wis ngumpulake sapa ba'dhum ngumpulake akroron ing pira-pira, ngumpulake akroron ing pira-pira muatan. Ketika itu nyelengi gandum beberapa kantong lalu disedekahkan. Gandum disedekahne, diklumpukno sithik-sithik terus disedekahne. Terus ditakoki, fasuila,
Mongko ditakoni sapa ba'duhum an sababihi saking sebab sedekahe. Mboten Mbah, jenengan niku lho kok sampai kober-kobere ngoten nglumpuk-nglumpukne zaman sedekahne niku jane enten hajat napa to kok mboten kados biasane. Faqala mongkon jawab sapa si ba'duhum, ngene lho Le, aku tau nglakoni kesalahan. Kesalahan apa to Mbah? Dikira iki kesalahan gedhe tibake labistu tau nganggo sapa ingsun nganggo almada saeng kaos kaki marotan ing dalam suci ambalan. Lah kok fabtada'tu mongko ngawiti sapa ingsun birijlil yusra kelawan sikil kiwa sahwan krana lali. Aku tau nglakoni salah Le. Salahe napa to Mbah? Aku tahu nganggo kaos kaki ku keliru sikil kiwa dhisik. Nah, aku sedekah iku maksudku fauridu mongko ngarepna sapa ingsun an ukafira ing yen to nebus sapa ingsun hu ing kesalahan mang olehku nebus bisa dakoti kelawan sedekah. Bek menawa olehku sedekah iki kena dienggo mbusek kesalahane nganggo kaos kaki sikil kiwa dhisik. Mergo kuwi nyalai fungsi hikmah sikil. Naam ya kaya mengkono. Naam ya kaya mengkono. Wis ngono kuwi pancen perbedaane wong ahli ati karo wong ahli fikih. Al faqih utahe wong ahli fikih iku layak diru ora bisa sapa ahli fikih. Ora bisa ala tafhimil amri ing dalem ngagungno perkara fi hadil umuri ing dalem iki pira-pira urusan. Orang ahli fikih enggak bisa menghitung urusan perkara kiwa tengen ngono kok diurus sampai jlemete ngono. Alah undang-undange ngarani makruh ya wis makruh gitu aja. Ngono. Mergo apa li annahu di anau krono sak temene wong ahli fikih ku miskin rasa karena dia terjebak kepada batasan-batasan undang-undangnya ngarani ora apa-apa ya ora apa-apa tapi makruh. Lah iya makruh itu maknane lak disengiti kan ora disenengi kan ya ora disenengi to. Jane sakjane bocah cilik imbuh dhisik wong tuane ngenteni ngono kuwi kan ya ora nyalai undang-undang. Mosok terus ditangkap polisi dihukum lah ya ora. Tetapi kabeh wong sepakat lek ning pasamuan iku sing imbuh dhisik juga sego dhisik kuwi sing sepuh, ya ta? Bar sing sepuh baru sing serada nom, bar serada nom sing pemuda, engko sing pemuda baru bocah cilik lah ngono urutane. Lha iku kok ana bocah cilik anyok-anyok ora nyukuk sego dhisik, nyukuk jangan dhisik nyisani sing tuwek-tuwek. Kuwi ora haram, cara undang-undang negara ya ora dosa. Ora sampai dihukum, bukan laku pidana. Tetapi semua orang sepakat kalau pekerjaan ngono kuwi elek banget. Oh kan ngono. Nah, orang ahli undang-undang ora iso ngarani ngono kuwi. Berat itu nggak bisa, itu dianggap kasus-kasus biasa gitu aja. Kasus biasa yang tidak sampai pada tingkat ya melanggar batas undang-undang yang harus dihukum karena memang tidak ada hukuman untuk itu. Tapi secara perasaan sebenarnya akan lebih memalukan hal yang seperti itu dibanding dengan orang yang nun sewu nyolong terus mari ngono ditangkap dihukum, maka itu namanya sudah sembodo. Tapi lek nyangkut soal tata kramane kaya mangan ora sopan itu ternyata lebih kesan mendalamnya dalam perasaan itu sudah lebih berat bagi orang yang tahu tata krama. Al-Fatihah.